Aduh, aku kok lemes ya. Kakakku ada yang mau kesini lama kali lah. Aduh, aku lemes banget, gak bisa ngapa-ngapain. Mana sih kakakku itu kadang mau beli obat tapi gak dateng-dateng. Udahlah, aku mau istirahat aja. Mengenal variasi pola gerak dasar. Nomor pira mu golek sediki? Apa? Sebutkan macam-macam variasi gerak ayunan lengan dalam senam irama. Goleki. Kene iki senam irama ndi? Dengar dhewe. Iki lho. Jajal diwaca. Yo isik Di ja. halaman 6 iku lho diwaca iku lho. Gerakan berirama adalah serangkaian gerakan yang dilakukan dengan diiringi musik gerak berirama. Apa iki terus jawabane iki? Aktivitas. Blar atau tuh dia kon iki. Ya isik. Iki lho golek iki lho. Nomor papat iki apa iki? Mun diwaca malah mau bolak-balik gak ono sing ngono. Lu gak usah nguruki aku Ngalio. Mas. Baba sing boto sapa? Kon iki gak ero iso. Salah kabeh. Kak abane nanti mbak Ilham iku tukaran ae rek lanjut. Aku bingung ada nandi. Jane Alexa ini nandi sih. Kok marah-marah hilang tanpa kabar. Au abang. Suwira keda menjel dikit. Di katanya di. Menjel. Angel loro, gak Sapa usah. kon? Do cek tasan iki menghubungi aku. Aku loro ngene omong ndek CEO grup Cerowak, aku loro ngene. Ini adalah buktine. Delon iki. Mas Ting, aku loro, omong ngono ndek grup Cerowak iku, aja kok kon ngomong. Ya kon ketemu Alexa gak? Alexa, oh. Kon gak? Alexa anu nyang ndek Surabaya izin sarine. Kok ngomong ndek kon langsung nang Surabaya arek wingi. Udah di. Ada gimana balik deh. Loh, di, kene sih di. Mel aku sih. Nah, Di pasar. lah aku udah nakon. Kat itu ku sampel aku. Ayo saya terakhir rapi. Kau sama lo di. Ting! Ting aku gak sih domel ting ya betul ting balik aku ting. tak horekane suwe tak horekan. Bengi-bengi enak ingat macam mana. Rasane tugas sekolahku akeh. Omane PR MTK, TKA. Yo SD kadang ngerjakno tapi wis cek selae apa jere esuk PR iku. Mari tuku semene iki ngentek 1.000 iki. Nardi lek melo iki apa gak tambah jaluk akeh jajan iki. Sopo nyetel salon iki? Dur iki. Daro ngibengi paling iki nyetel salon iki. Wis kope kok brebreken iki parani yo. Dur. Metu dur. Gak apa ae arek iku memerane karo akeh wong turu. Karo akeh wong turu kon ta. Metu Kak. Gak apa ae yo wong memerane. Ada metu rene wis. Apa? Yo, sajane kowe grup apa gak sih? Jam piro iki dur? Oh, jambino kan jam. Kowe jam 8 ngene iki akeh wong turu sing cek salon iki. Pateni salon iki pokoke. Kowe nang di pateni salon iki Caman lo. pateni salon iki ate turu aku gak iso turu aku. Yo mari taman. Gak iso mulai nek grup mati. Pangeran wonten salon. Yo tak pateni. Bawa gendeng ae kok ngamuk. Lah ngono ra dipateni, lah iso tenang aku turu iki. Apa maneh disiape duripe meneh? Tak siram be aku. Wong wis mulai apa gorong ya? Tak setel maneh kok los wis. Nah ini kan enak kupingku malah seneng joget-joget iki kupingku iki. Loh, sik pancet diuripi maneh. Pancen arek iki jalo dhewe teman iki jalo dhewe kon yo marne tak pedhot kabeh ambek aku iki. Lho dhewe maneh kon yo. Hei, apa? Sajane kopi iki berbuka. Ayo. Aku iki ate turu. Marang sekali iki. Padene. Mari dhewe pemang mulo ado. Ero kulo omahku nek kene jedok nih. Tapi ro
di pateni kon yo. Alamono bayang kok gak urus. Awas arek urek kurang ajar. Colok simetris ngene ditapuk. Awas kon.